Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa wafa. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri pengajian rutin kitab Al-Adhkar mohon sedaya ingkang hadir dipermuliakan dening Allah. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita sedaya tasih pinaringan rahmat lan hidayahipun Allah. Rahmat ateges kita sedaya tasih dipun paringi kekuatan ibadah. Keranten benjang menawi kita sedaya sampun langsung dumateng rasanipun Allah. Nikmat yang luar biasa yang tidak akan bisa dibeli dengan apapun. Ingin menikah nikmat ibadah sujudnya Allah. Iku sampeyan bakal dirindukan nalikane kita sedaya wis meninggal dunia. Jadi alhamdulillah syukur kita diparingi kekuatan ibadah dari Gusti Allah. Niki rahmat dan hidayah ingkang luar biasa yang kita syukur. Kita lajengaken bab doa ibadah adhan utawi iku bab utawi iku bab nerangaken doa badal adhani dalam sawise adhan. Jadi nerangno donga nalikane wong kudu maca sawise adhan. Rawina ngriwayataken kita an Anas radhiyallahu an saking sahabat Anas radhiyallahu an. Kala ngendika sapa sahabat Anas, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yuraddu du'a bainal adhani wal iqamati. La yuraddu raden tolak apa doa bainal adhani ing dalam antarané adhan wal iqamati lan iqamah. Rawa riwayataken ing hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa Nasa'i lan Imam Nasa'i wa Ibnu Sunni lan Ibnu Sunni wa ghairuhum lan liyane Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i. Qala ketika sapa Tirmidzi hadisun hasan sahih. Hadisipun hasan sahih. Dawuhipun Rasulullah, doa yang tidak tertolak inggih menika donga antarane adzan lan iqamah. Makane sampeyan nek wis bar adzan mari ngono terus nunggu sampai iqamah, iku doa yang sangat mustajabah, tidak akan ditolak oleh Allah. Misalnya nek ditolak nang dunya bakal diwehno ning akhirat. Meneh-meneh jenengan donga bener-bener dikei nang dunya ya alhamdulillah. Jadi Kanjeng Nabi yang tidak ditolak itu doa antara adzan dan iqamah. Jadi bar adzan nek iso jenengan donga. Zikir-zikir sing diapani mari ngono donga jenengan njaluk apa. Niku doa sing sangat mustajabah. Niku dimintain wis wong golek tempat utawa waktu mustajabah niku penting, termasuk napa niku strategi berdoa. Golek donga-donga sing tempat-tempat sing mustajabah. Wa zadalan nambah sapa Tirmidzi, Imam At-Tirmidzi fi riwayatihi ing dalam riwayat Imam At-Tirmidzi. Kitab Da'wati ing kitab dakwah dari kitab donga. Min jami'i saking kumpulane kitab dakwah. Qalu fama naqulu ya Rasulullah. Para sahabat pernah bertanya pada Rasulullah, fama naqulu ya Rasulullah. Fama mongko apa naqulu ngucap sapa kita ya Rasulullah. Qala
Mongko jawab sapa Rasulullah, salullahal afiyata fid dunya wal akhirah. Salu mongko njaluk sira Allah ing Allah al afiyata ing kesehatan fid dunya ing dalem donya wal akhirati lan ing dalem akhirat. Ajarane Kanjeng Nabi nalikane adzan wis bar mari ngono terus nunggu iqamah sampeyan donga apa wae iso tapi diajarno ten mriki dongane niku njaluk sehat donya lan akhirat. Berarti piye dongane? Allahumma inna nas'alukal afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal afiyah fid dunya wal akhirah. Iki ajarane Kanjeng Nabi. Jadi ngenteni qomat sampeyan iso donga. Wis niku tempat yang mustajabah. Warawina lan riwayataken ing kita. An Abdillah bin Umar bin As radhiyallahu anhu. Anna rajulan satamene ana wong lanang kala iku ngucap sapa takon sapa rajul. Ya Rasulullah wa ya Rasulullah. Innal mu'adhdhinina bifaddiluna yufaddiluna. Satemene pira-pira muadzin yufaddiluna iku luweh utama-utamane kita. Faqala mongko jawab sapa Rasulullah. Kul maca sira kama kaya lafat yaquluna kang maca sapa muadzin. Faida intahaita kelawan wis mari sapa sira fasal mongko njaluk sira tukta mongko bakal paring sapa Allah ing wa ing saat jalukane mau. Warawang riwayat ing hadis sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud walam yudha'afu lan ora dhaifna sapa Abu Dawud ing hadis. Jadi nongone riwayat beliau pernah ada seseorang bertanya pada Rasulullah, ya Rasulullah, kan tidak bisa semua orang itu adzan. Berarti orang yang adzan itu kan lebih utama dari kita. Jarene wong sing takon mau iri. Nah, dhewe sing gak iso adzan piye ya Rasulullah? Enak sing adzan iku lak utama. Oh iya. Wong adzan iku utama. Tapi Rasulullah menghibur wong iki. Piye jawaban Rasulullah? Kul kama yaquluna. Supaya kowe oleh keutamaan jare Rasulullah, ikutilah bacaan muadzin. Maca Allahu Akbar ya ngikuti Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah sampai mengikuti asyhadu an la ilaha illallah. Dan nek wis bar fa intahaita fasal maka mintalah kepada Allah tukta mongko bakal diberi. Jadi hadis kedua juga menjelaskan tentang mustajabai waktu lan tempat nalikane beradzan menunggu iqamah. Warawina lan riwayataken ing kita fi sunani Abi Dawud ing dalam kitab Sunani Abi Dawud aidon alimane fi kitabil jihadi ing dalam kitab jihad bi isnadi sahihin lawan pira-pira sanad kang sahih an Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Sahal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Thintani la turaddani. Thintani ku ana rong la turaddani. Ana ronggon la turaddani kang ora den tolak karone. Aku la to ngucap sapa Rasulullah ma turaddani. Nomor 1 apa? Ad-du'a idan nidai. Nomor 2 yaiku doa indan nidai nalikane adzan. Ada 2 tempat dan waktu yang doa tidak ditolak. Yang pertama doa ketika ada adzan. Wa indal ba'si hina yulhimu yujim tokani. Hina yuljimu hina yuljimu ba'duhum ba'duh. Lan nalikane perang hina yuljimu nalikane tetemune campure sebagiane wong ba'don ing sebagian. Qul tu fi ba'din naskin mu'tamidati
bil ha'i ora nganggo jim, ana sing diwaca yuljimu, ana sing diwaca yulkhimu nganggo ha. Wa fi ba'dihha bil jimi. Sepadha wae kullu madhahirun. Maksudé ana sing diwaca yuljimu, ana sing diwaca yulkhimu. Iku teks kadise ngaten. Intine isine napa? Bahwa ada dua waktu yang tidak ditolak, yaitu ketika adzan, setelah adzan, kemudian ketika ada peperangan. Itu doa yang tidak akan ditolak oleh Allah. Nah, sing penting donga niku apa? Sing penting njaluk di sepuro dosa-dosa. Usale sing paling luwih penting iku donga njaluk di sepuro. Sing sak lawas-lawase abadan-abadan nengone dina kiamat sampeyan akhirat iku sing penting mung ora gawa dosa. Nang donya mau sak pira? Sedelok-sedelok wis lara kabeh. Budale nggih krana kabeh. Mangane iku sing penting iku donga sing paling penting njaluk sepuro kabeh dosa di sepuro. Nek sepuro karo Gusti Allah bali nang kono dadi urip sing penak salawas-lawase kekal abadi. Babu ma yaqulu ba'da rakaati sunnati subhi. Rakaatai sunnati subhi. Utai bab ma ing donga yaqulu kang ngucap sawang ing ma ba'da rakaatai sunnati subhi ing dalem sakwise rong rakaat salat sunah subuh. Jenengan ibarat salat subuh ngono donga sing diajarno karo Kanjeng Nabi. Rawina ngriwayataken ing kita fi kitab Ibnu Sunni ing dalam kitab Ibnu Sunni an Abi Mulai saen Abi Mulai wa ismu utawi ismune Abi Mulai Amir bin Usamah jenenge Amir bin Usamah an Abi saking bapak Amir bin Usamah annahu satemene sholat rakaatain annahu satemene abihi sholat sapa abihi rakaataini rong rakaat al-fajri rakaatai al-fajri ing salat rong rakaat fajar. Ya salat niku sadurunge subuh niku qabliyah subuh. Wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temene Rasulullah sallallahu alaihi salat sapa Rasul qoriban kelawan barak minu saking abihi bapake Abi Usamah. Rakaataini rong rakaat khafifataini kang enteng karone. Maksudnya salate rada cepet. Tsumma sami'u monggo kari-kari krungu sapa abihi hu ing Rasulullah. Yaqulu iku maca sapa Rasulullah wa huwa utai Rasulullah jalisun iku wong kang lungguh. Maca apa Kanjeng Nabi ndonga ngene, Allahumma rabba Jibril wa Israfil wa Mikail wa Muhammadin nabiyya sallallahu alaihi wasallam a'udzu bika minan nar salata marratin. Piye donga sing diulang Kanjeng Nabi yaiku nalikane kita mari salat qabliyah subuh niku donga ngeten Allahumma rabbi Jibril wa Israfil wa Mikail wa Muhammadin nabi sallallahu alaihi wasallam a'udzu bika minan nar. Ayo dihafal sampeyan nek subuh ndongane niki Allahumma monggo Allahumma rabbi Jibril wa Israfil wa Mikail wa Muhammadin nabi sallallahu alaihi wasallam a'udzu bika minan nar. Hafal to Allahumma rabbi Jibril wa Israfil wa Mikail wa Muhammadin nabi sallallahu alaihi wasallam a'udzu bika minan nar. Pisan kas kula apa Allahumma rabbi Jibril wa Israfil wa Mikail wa Muhammadin nabi sallallahu alaihi
diwaca ping 3. Dadi sesuk njenengan subuh iku donga sing diulangno Kanjeng Nabi niki. Kula ulangi lagi. Allahumma rabbi Jibrila wa Israfila wa Mikaila wa Muhammadin Nabi sallallahu alaihi wasallam a'udzu bika minan nar. Niki dongane. Allahumma du Gusti Rabbi pangeran Jibrila sing nyiptakno malaikat Jibril wa Israfila lan kang nyiptakno malaikat Israfil wa Mikaila lan kang nyiptakno malaikat Mikail wa Muhammadin Nabi sallallahu alaihi wasallam lan kang nyiptakno Muhammad Nabi sallallahu alaihi wasallam. A'udzu nyuwun perlindungan ingsun bika kelawan panjenengan minan nari saking neraka. Diwaca ping 3. Oh jenengan apalaken dongane pendek. Jadi salat qobliyah niku dongane. Wa rawina fihi an Anas. Riwayataken kita fi dalam hadis an Anas saking sahabat Anas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi. Kala ibu ngendika sapa Kanjeng Nabi man qala sabihata yaumil jumu'ati qabla sholatil ghadati astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi thalatha marratin. Manutai sapane wong kala iku maca sapa man sabihata yaumil jumu'ati ing isuke dina Jumat qabla sholatil ghadati ing dalem sadurunge salat isuk salat sunah astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi astaghfirullahalladzi alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Malah qabla lho. Biasane dhewe malah sabare ya. Diwaca ping 3. Ini sadurunge salat dengan wirid niki. Piye wiridane? Astaghfirullahaladzim sing jenengan wirid ba'da salat iki. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi 3 kali cukup. Ghafara mongko nyepura sapa Allah taala dzunubahu ing dosa-dosane man walau kanat senajan ana apa dzunubuhu mitla zabadil bahri iku sepadane untuke segara masya dosane sampean sak akeh-akeh apa nek gelem sadurunge salat sunah subuh niku maca niki astaghfirullahaladzim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Sak pira dosane akeh diibaratno sak akeh umpe segara bakal disepuro karo Gusti Allah. Mohon dieling-eling biasane dhewek macane sawise salat iki. Babu ma yaqulu ida intaha ila sofi. Babu ma utai bab ma ing donga yaqulu kang maca sapa wong ing ma ida intaha nalikane leren ila sofi ing dalem sof. Maksude kari leren sampeyan kudu ndonga. Rawina ngriwayatake ing kita an Sa'id bin Abi Waqqas. Saking Sa'id bin Abi Waqqas sahabat Kanjeng Nabi sing awal-awal masuk Islam. Anna rajulan satemene ana wong lanang jaa iku teka sapa rajul ila sholati maring salat wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan utawi Rasulullah yusolli iku salat sapa Rasulullah. Faqala mongko maca sapa rajul khina intaha nalikane leren sapa rajul ila sofi maring sof Allahumma atini afdalu ma tu'ti ibadaka sholihin. Tungane niki Allahumma du Gusti ati mugi paring panjenengane ingsun afdalu ma ing luweh utama-utamane perkara tu'ti kang paring panjenengan ibadaka ing kawula panjenengan as-sholihina kang soleh-soleh kabeh. Falamma
Monggo nalikane qadha wis rampung sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-shalat ing salat kala monggo ngendika sapa Rasulullah manil mutakallimu anifan maniku sapa al mutakallimu utawi wong kang ngomong anifan hale sedelok ki mau maksude sapa sing ngomong ki mau kanjeng Nabi takon manil mutakallimu anifan qala mongko jawab sapa rajul ana ya Rasulullah ana iku ingsun ya Rasulullah qala mongko ngendika sapa Rasulullah idzan yuqaru jawabuka wa tastashhidu fi sabilillah idzan tumadaan yuqaru jawabuka dadi tambah-tambah apa kaapian sira wa tastashhidu lan oleh ganjaran syahid fi sabilillah ing dalam dalane Allah taala rawahu ngriwayataken wa hadis sapa An-Nasa'i Imam An-Nasa'i wa Ibnu Sunni lan Ibnu Sunni wa rawahul Bukhari lan riwayataken wa hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari fi tarihi tarjumati Muhammad bin Muslim bin A'id yang dalam kitab Tarihi fi tarjumati Muhammad bin Muslim bin A'id. Jadi hadis ini sahih diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Diceritakan bahwa ketika kita mengikuti sholat, kemudian kita terlambat datang berdiri di shaf, itu kalau sunnah berdoa apa? Doa ini Allahumma atini afdalu ma tu'ti ibadakas sholihin sama nek telat sholat. Allahumma atini afdalu ma tu'ti ibadakas sholihin kabeh ana dongane sampean obah piye ana kabeh hitungane. Allahumma atini afdalu ma tu'ti ibadakas sholihin. Allahumma atini afdalu ma tu'ti ibadakas sholihin. Allahumma atini afdalu ma tu'ti ibadakas sholihin. Nalikane sampeyan nunggu shaf kari salat niku. Niki dongane. Akeh dongane. Ora apal. Babu ma yaqulu inda iradatihil qiyami ila sholati. Babu ma utawi bab kang nerangaken donga inda iradatihi nalikane ngarepno sapa wong al qiyama ing ngadeg ila sholati maring salat. Nalikane ngarepno salate nglakoni salat iku ana donga sing kudu diwaca. Rawina ngriwayataken ing kita fi kitab Ibnu Sunni ing dalam kitab Ibnu Sunni an Ummu Rafi'in radhiyallahu anha saking Ummu Rafi' radhiyallahu anha. Ummu Rafi' niku istri Ummu Rafi' niku asline jenenge sinten Salma bojone Abu Rafi' makane diceluk Ummu Rafi'. Dua-duanya menjadi budak. Nalikane terbebas dari budak lajeng sepeninggalane Siti Khadijah niku berkhidmah ten kene Rasulullah. Jadi yang merawat putra-putrane Kanjeng Nabi niki Ummu Rafi'. Niki orang yang dekat dengan Rasulullah. Semua putranya Rasulullah termasuk Siti Fatimah niku riyen yang merawat adalah Ummu Rafi'. Makanya banyak hadis-hadis juga diriwayatkan dari Ummu Rafi'. Niki ceritane sanate hadis. Annaha saat temene Ummu Rafi'. Qalat iku ngendika sapa Ummu Rafi', ya Rasulullah, wahai Rasulullah, dullani ala amalin ya'juruni azza wa jalla alaihi. Dulla mugi nudono jenengan ingsun ala amalin ing atase siji amal ya'juru kang ganjar ni ingsun sapa Allah azza wa jalla alaihi ing atase amal. Kala mongko jawab sapa Rasulullah, ya Ummu Rafi', wahai Ummu Rafi', ya Ummu Rafi', wahai Ummu Rafi'. Idza kumti nalikane ngadeg sira ila sholati maring salat, fasabbihi mongko maca tasbih sira Allah taala Gusti Allah taala. Asyran kelawan ping
10. Wa halilihi lan maca tahlil ing Allah asyran kelawan ping 10. Wa ahmadihi lan maca alhamdulillah ing Allah asyran kelawan ping 10. Wa kabbirihi lan maca takbir sira ing Allah asyran kelawan ping 10. Wastaghfirihi lan maca istighfar sira ing Allah asyran kelawan ping 10. Fa inna ki mongko sak temene sira idza sabbahti nalikane maca tasbih sira qala mongko ngucap sapa Allah hadali utawi iki iku kedue ingsun. Jadi Kanjeng Nabi ditakoni karo Ummu Rafi, Kanjeng Nabi tunjukkanlah aku sampean dudono nang aku Rasulullah satu amalan yang pahalanya sangat besar. Mari ngono dikandani sampean sadurunge salat iku sampean maca napa? Maca subhanallah ping 10. Maca tahlil ping 10. Maca alhamdulillah ping 10. Maca takbir ping 10. Maca istighfar ping 10. Nek gelem maca ngono jare Kanjeng Nabi, idza sabbahti qala hadali. Iki jawabane Gusti Allah ngeten, iki kanggo aku. Wis sampean wis muji aku. Wa idza halalti nalikane tahlil sapa sira kala mongko ngucap sapa Allah hadali. Ada utawi iki kanggo ingsun. Wa idza hamidti nalikane maca tahmid sira kala mongko ngucap sapa Allah hadani. Utawi iki kanggo ingsun. Wa idza kabbarti mengonalikane maca takbir sira kala mengucap sapa Allah hadani. Utawi ikilah ucapan li kanggo ingsun. Wa idza istaghfarti mongko nalikane istighfar sapa sira kala mengucap sapa Allah qad fa'altu. Monggo teman-teman agawe sapa ingsun. Jadi maksudnya apa? Ketika orang membaca tasbih, tahlil, tahmid itu untuk memuji Allah. Tapi ketika kita membaca istighfar itu Allah akan memberikan ampunan dan juga bonus-bonus yang lain. Membaca istighfar kan akeh bonusnya, tidak hanya diampuni oleh Allah, tapi akan diberikan keutamaan-keutamaan lain, termasuk diberikan rezeki yang mudah, dikai mudah semua urusan. Man lazima istighfar ja'alallahu min kulli bikin makhrajan. Semua kesulitan akan dimudahkan karena banyak istighfar. Bab doa indal iqamati. Utawi iki bab nerangaken doa indal iqamati nalikane iqamah. Nek pas qomat dongane napa? Rawa ngriwayataken sapa Imam Syafi'i bi isnadi kelawan pira-pira sanate Imam Syafi'i sanate dhewe fil ummi ing dalam kitab kitab Imam Syafi'i sing paling dirujukan jenenge kitab induk iku kitab hadisan kelawan hadis mursalan kang mursal jenenge hadis mursal. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temene Rasulullah kala iku ngendika sapa Rasulullah utlubu nyumpreo sira istijabata du'ai ing mustajabai donga disembadhanine donga indal tiqail juyusi nomor 1 iku nalikane tetemune pasukan loro perang wa iqamatis sholati lan nalikane qomat salat wa nuzulil ghaithi lan nalikane temurune udan. Wa qala ngendika sapa Syafi'i Imam Syafi'i waqad hafattu teman-teman nemu sapa ingsun ngapal sapa ingsun an ghairi wahidin saking ora suwiji talabal ijabati ing golek donga sing mustajabah indah nuzulil ghaithi mungguhe temurune udan wa iqamatis shalah lan nalikane qomat salat. Dadi nalikane qomat salat karo udan iku mandine donga ora pepakat jare Rasulullah. Jare Rasulullah disri
semua diriwayataken teko Imam Asy-Syafi'i. Jenengane pas nalikane qomat iku usahakan berdoa. Doane malah wis diulang. Mari ngene nalikane udan temurune udan niku doa istijabah. Jadi doa disebutane juga ketika udan. Bab ma yaqulu idza dakhala fis sholati. Bab ma utawi iki bab kang nerangno donga yaqulu kang ucap maca sapa wong ing ma. Idza dakhala fis sholati nalikane mlebu sapa wong fis sholati ing dalem salat. Nek wis tangune salat apa wae sing diwaca. Iklam ngerti sira. Anna hadzal babi sak temene ikilah bab wasiun niku akeh ombo jiddan kang temen. Wajalan muqafi ing dalam bab ahadis sapa pira-pira hadis sahih kang sahih kathiratin kang akeh min anwa'i adidati saking pira-pira warnane dalil wa fi lan ing dalam iki bab furu kathirati iku cabang-cabang kang akeh fi kitabil fikhi ing dalam kitab fikih. Nunabbihu jelasno ing bab guna ing kene kitab minna saking apa hadis ala usuliha ing atase pokok-pokoke bab wa maqasidiha lan tujuane bab tunadako ikiha ora rinciane bab wa nawaridiha lan penjelasane bab waqda fulan buang sapa ingsun adillah ta ing pira-pira dalil ma'dhimaha ing penjelasane bab itharoli bisori krana meringkas idza laisa nalikane rano hadal kitab ing kitab maudu'an li bayanin adillati krana jelasno pira-pira dalil innama huwa mestine wa taibab li bayani maing nerang krana nerangno perkara yuk malu kang den amalkan bi kelawan wallahu muwaffiq. Jadi dalam bab ini Imam Nawawi menjelaskan bahwa bab masalah doa yang dibaca ketika sholat itu sangat panjang penjelasannya, yang banyak disebutkan di kitab-kitab fikih. Nah, di sini Imam Nawawi tidak menjelaskan, tidak menyebutkan hadisnya supaya lebih ringkas, jadi hanya dijelaskan. Jadi penjelasan tanpa ada hadisnya. Nah, Imam Nawawi sing jelasno ya mesti wis sangat sahih sekali. Bab takbiratul ihram. Ya wacana nalikane wis mlebu nang salat. Taimi bab takbiratul ihram jelasno masalah takbiratul ihram. Iklam ngerti sira. Anna sholata sak temene salat la tasihhu iku rasah illa bi takbiratul ihrami kejaba kelawan takbiratul ihram. Faridatan ing dalam sholat fardu kanat ana apa sholat au nafilatan utawa sholat sunnah. Jadi perlu dipahami bahwa takbiratul ihram itu termasuk rukun. Nalika ana wong sholat kok gak maca takbiratul ihram, sholat ya ora dadi, ora sah sholat. Jadi misalnya sholat ulang menengae kan sholat ya ora sah, itu termasuk rukun. Wa takbiratu inda Syafi'i utai takbir inda Syafi'i munggu imam madhab Imam Syafi'i walaktarina lan pira-pira ulama kang akeh juz'un iku bagian minas sholati saking sholat wa ruknilan rukun min arkaniha saking pira-pira rukune sholat. Takbiratul ihram munggu Imam Syafi'i dan beberapa madhab yang lain itu adalah rukun sholat. Tanpa ini tidak sah sholat dengan kita ini. Maksudnya dengan sholat dewi kudu muni takbir Allahu Akbar sampai krungu kupingi. Sampai kok sholat orang dadi sholat sampai. Ya itu berarti rukun. Eleng-eleng takbiratul ihram. Kadang ora imam malu. Wa inda Abi Hanifah lan munggu Imam Abu Hanifah ya utai takbiratul ihram syaratun niku dadi syarat laisa temora min nafsi sholati saking bagiane sholat, tetapi menurut Imam Abu Hanifah itu tidak rukun tapi menjadi
menjadi syarat. Syarat juga sama, kalau tidak dilakukan tidak syarat. Kalau syarat tidak masuk di bagian sholat, tapi di luar sholat, tapi menyebabkan tidak sahnya sholat, namanya syarat. Nah, misalnya kok kepengen apa jadi pegawai ya syaratnya kudu iki, ngurus KTP syaratnya kudu iki, misalnya nek gak gawe balik batal, ini jenenge syarat. Wa alam ngertiyo sira anna lam takbiri sak temene lafate takbir ayakula yen to ngucap sapa wong Allahu akbar, au yakula to ngucap sapa wong Allahul akbar. Fahadani mongko utawi kalimah loro, lafat loro iki jaizani iku wenang karone inda Syafi'i, munggo Imam Syafi'i, wa Abi Hanifah lan Imam Abu Hanifah, wa akharina lan liyane Imam Syafi'i lan Abu Hanifah. Dadi takbir macam loro. Menurut Imam Syafi'i lan Imam Abu Hanifah piye? Allahu akbar. Nomor loro Allahul akbar. Ya oleh. Tapi sing sering napa? Singkol yang kuat Allahu akbar ka Allahul akbar. Tapi loro-lorone oleh menurut Imam Syafi'i karo Imam Hanafi. Wa mana alan nglarang sapa Malikun Imam Malik adzani ing takbir kang nomor loro. Nek menurut Imam Maliki gak oleh Allahul akbar, yang boleh Allahu akbar. Mengani supaya tidak fal ikhtiyat mongko tekan kowe hati-hati. Anna ya'tin mongko nekani sapa al insanu wong bil awali kelawan takbir kang kawitan Allahu akbar ora Allahul akbar. Ya rujuk supaya metu minal khilafi saking perbedaan persulayan. Perbedaan loro-lorone oleh tapi sing luwih apik Allahu akbar. Tapi misalnya sampean salat Allahul akbar oleh menurut Imam Syafi'i karo Imam Hanafi. Walaya jusunan ana apa takbir bi ghairi hadainil lafzi. Lafdho ini kelawan liyane kalimat lafat loro iki. Misale sampean takbir kok tidak menggunakan dua lafat iki, mongko takbire ora sah, salate juga tidak sah. Falau qala mongko lamun ngucap sapa wong Allahul azim, misale sampean teng salat Allahul azim ora Allahu akbar. Allahul muta'al, zaman ngucap Allah muta'al. Allahu a'zam, utawa sampean maca Allahu a'zim. Au azza, au a'za, au ajalla, sampean ngomong au azza atau ajalla. Wa amasbahulan lafat asbahu sepadane kalimat hada lam tasifu mongko rasa apa salate wong inda Syafi'i monggo Imam Syafi'i wal aktsarina lan pira-pira mazhab kang luwih akeh. Jadi kalau menggunakan selain dari Allahu akbar dan Allahul akbar iku gak sah. Wa qala lan ngendika Imam Abu Hanifah tasihhu mongko sah, tapi berbeda lagi kalau Imam Hanifah. Misalkan kalau salat Allahul azim iku sah tetepan. Misalnya sampean kok krungu ana salat ngono berarti dia menggunakan mazhab Imam Hanafi Allahul azim. Misalnya itu aneh saiki salate. Dia menggunakan mazhab Imam Hanafi. Wa Allahul muta'al menapa arane sesat. Ora iku menurut Imam Hanafi. Walau qala laman ngucap sawa akbarullah lam tasihu mengko rasa ala sahihi dari mazhab kang luwih kang dalam munggo kita. Misale kok diwalik akbarullah ora sah menurut mazhab Imam Syafi'i. Allahu akbar dan akbarullah. Luwih gede-gedene Allah, agung-agungnya Allah. Wa qala ba'du ashabina ngendika sapa sebagiane sahabat kita ulama mazhab Imam Syafi'i. Tasihu mongko sah kama lau qala kaya lafal lau qala mengucap sapa wong fi akhir salat ing surat alaikumussalam. Tadi kan assalamualaikum. Kok diwalik alaikumus salam. Menurut Imam Syafi'i gak boleh, tapi menurut imam lain boleh. Yasihu ala sahihi ing atase sahih hadis. Waqtaripun alas wallahu a'lamu bissawab. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsihi
midada kalimatihi subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsihi wa midada